Pajarep nang endi? Kok kayaknya kesusu banget. Anak keperluan apa, Mbok? Ya ini keperluan penting lah, nah ora mungkin buru-buru. Yo, Kan ket mau ning kene enek ketok si Kertok karo si Wawon. kerto karo wawon. Ora nana. Anak apa ya, Cok? Pokoke nak kepethuk kami nyak-nyak idek-idek jambak-jambak kayak rambutnya. Ini ora kata, kowe anak katon, Cok. Kalian iki ngayer-ngayer ning kene nang lapangan ini opo rupane? Iki lah sing arep Inyong sampeke. Inyong iki anak informasi terbaru. Iki lapangan iki, lahan iki wis Inyong ukur karo Karjok. Iki lokasi mau 50 kali 50. Nek tak hitung-hitung kira-kira 50 kios. Bisa jadi 50 kios. Sik. Sampean wong luruk kalian iki ngukur-ngukur lapangan. Lah iki lapangane masyarakat, mbok ora mbok dol arek digebuki masyarakat kok piye ke?